kayak ya ngoten lho. Ha iya. Nah, oke nang todok-todok ya. Nggih. Monggo. Todok-todok mriko. Nggih. Monggo, padha niki. Wes toh? Linali saya ngalilo dati himpen citra resmi Putri Sunda besok kapan catur netra sang putri leremustika sang retno lirasutya ayo urip ing bebraya citra resmi ojo among lelido marang rasaning sun moro gage sajarwa marang pun kakak besok kapan kue gelem tak boyong ing Majapahit minangka sisianing sun citra resmi ojo lelewo nyaketo pun kakang kene pangeran
jejering pawestri saru lamun nampet siang priyo Enjang menopo keparem dalam boyong pulu rayi dalam namung dederek kakang yen ngono syat dimanut marang kersane pun kakang inggih kakang mulo saka kuwi pun kakang wis ora kuat ngampah hartane kanak son lo citra resmi Kulo sanes citra resmi. Kulo pun paman rakyan rakembar. Kulo rawara ingkang sowan. Semonggo lenggah kang parayogi Kanjeng Pangeran. Boten perlu lingsem. Monggo. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten paman rawara tuwin rakembar. Ngantos kalimput ngecomangan daleming ngenggleng kenganglangan paman yawit saking gandrung kulo kalian tiah ayu citra resmi putri saking pasundan ingin tansah kumantil ing netro paman boten maiben pangeran nanging boten menopo menika namung ingkang mangertos namung kulo kalian adir rawara kula kekalih pangeran nanging ngantos semanten tresna dalem dateng putring pejajaran putranipun Ki Baduka Pakuan pangeran nanging eman sanget Kanjeng pangeran lho nun sewu menapa sababipun jenengan paring pangandika menawi iman mekaten tresna dalem menika mangguh margeng kang sangat rumpil sisep sembiripun badhe gagar wigar tanpa karya Kanjeng Pangeran Megirian paman banjur sapa sing bakal mempalangi kang dadi katresnane ingsun yektosipun mboten wonten ingkang memalangi pangeran ananging bekel modho ingkang sak menika kanthi sesebatan Gajah Mada. Menika badhe nelukaken negari-negari sak Nusantara kalebet negari calon moro sepuh dalem Sri Paduan Baduka Pakuan ing pejajaran semangken temen Gajah Mada. Nggih, pangeran. Apa dheweke kemuani mbatal marang dawuhku? Apa sedyane kuwi wis dimamanuki dening ibu Ratu Tribuana Tunggadewi apa dene Kanjeng Rama Adipati ing Tumapel? Mboten namung ibu dalem, Rama dalem, nanging sedaya pangarsa ing Majapahit lan para kawula sedaya sampun wuru dhateng sumpahipun Kanjeng Pangeran. Monggo Patih Gajah Mada. Womada. Nun, wonten dawuh pangeran. Sumengko pangawak bojro praptamu ing kadipaten tanpa timbalan. Mestine mokal yen ora ana wigati. Moro gage matur apa wigatine wa Gajah Mada. Sadaringipun nyun pangapunten dene suwan kula menika mboten kanthi cecala langkung rumiyin. Ora dadi boyo pangapa. Inggih mekaten jeneng pangeran. Wigatose sesuan kula menika ingkang kapisan kula badhe nyuwun panjurung donga saha kula badhe nyuwun pamit jeneng pangeran. Nyuwun pamit arep menyang endi wa Patih Gajah Mada? Nggih, pangeran. Kula badhe amiwiti dhateng ing Tanjung Pura supados manunggil mujudaken Nuswantara manunggal. Nggih. Pomada.
Ingsun banget rumojong marang luhuring kegayuaniro iku. Ya kuwi sun sarujuk dene jeneng sira kepengin manunggalake negara-negara iki mapan sak kiwa tengening Nusantara. Inggih. Ngaturaken agunging panuwun dene jeneng pangeran rumojong dateng menapa ingkang dados pikajeng kula. Pancen becik banget. Nggih. Yen to kowe kelakon gandeng kunca kelawan kabeh negara-negara sak indenging Nusantara ing sak ngisoring gendera gula klapa ananging siji kang dadi pamundhut ingsun pomada. Kados pundi pangeran? Negara Pasundan yo pajajaran aja nganti kok raboso. Jalaran kuwi minangka kedatongin calon garwaku Dyah Pitaloka Citraresmi. Pasundan tetepo datin perdikan jalaran besok. Ingsun ora urunga bakal lenggah dampar ing Wilatekta. Aja nganti ingsun kuwi daup kelawan satunggaling putri ingkang dadi rereaning praja Majapahit Gajah Mada. Nyuwun pangapunten jeng pangeran. Nyuwun pangapunten sabab apa Mada? Estunipun aurat anggen kula nyagahi dawuh glandika jeng pangeran. Pangeran, kula menika sampun sumpah prasetyo ingkang sineksen dening Noteng Majapahit tuwin para nayaka. Dados aurat anggen kula nglincati sumpah prasetyo menika. Pangeran, sumpah prasetyanipun modho saged lincat menawi sareng pecating yekma Gajah Mada. Mada. Ya ning ngono cetha. Kowe nukarta kowe mbadal dawuh Pangeran Juwaraja, ya Pangeran Pati. Mesthine kowe sumurup lan mesthine kowe ngerti kalamun panguasaning Pangeran Pati kuwi mung sak ngisore Kanjeng Ibu Ratu Tribuana Tunggal Dewi. Ngerti apa ora kowe? Nanging menika sampun dados sumpah kula. Anut kitab hukum Majapahit Kutara Dharma Sastra. Sira wis wani balela. Sira wis wani merong kampuh jingga madam Kanjeng Pangeran. Mada menika ngibarataken gogor ingkang dipun ayomi lan dipun openi dening keng ibu. Sisep sembiripun ing jaman ing ajeng saged ngerek ngisep getihe para sentone Majapahit. Lagi diangkat patih sedhela wae wis ngempilo mestakamu. Wis sesak jamangmu Gajah Mada. Besok urung tamun rungo yen ingsun dadi ratu ing Majapahit kowe bakal ngeraman. Leres. Kula kang saka kuwi. Rawara. Rakembar. Iki kados pundi pangeran? Iki. Kena tak umpamake tunggak janti kemadoh. Yen diumbarake urip bakal ngegateli. Yen diumbarake ngrembaka ngombro-mbro bakal ngobar jagat. Kula kang saka kuwi rungokke dawuhku. Kaki rangketen Gajah Mada. Ingsun dhewe sing bakal manut. Ayo suka pitono lawan Gajah Mada. Pangeran Yuwaraja. Ibu, aja grusak-grusu nindakake pakarti ngger. Disarungke krisih. Aja kaya mangkono patrape Pangeran Pati. Ibu lan Kanjeng Rama. Bre Cakradara. Sampun cetha wela-wela lepatipun Gajah Mada. Awit piyambakipun nedya ngramit negari Pasundan. Inggih menika papan dunungipun kedhatonipun calon garwa kula Dyah Pitaloka Citraresmi. Kula mboten mentolo, raos sing manah kula runtik pramila. Prayoginipun Gajah Mada menika dipun pidana kemawon Ibu. Kanjeng Pangeran, apa kang dadi gegayuhaning Gajah Mada mono
ora kanggo keperluane kapribaden, nanging kanggo aruming milati tangir. Nun sewu ibu, kula badhe miterang dateng nang dalem. Lajeng menapa? Menapa paedahipun luhuring Gajah Mada, luhuring Nusantara menika tumrap para kawula ibu? Pangeran Yonapati, ing tembene dampar ke Prabon Majapahit sapa kang lenggahi? Ra ya jeneng sira to, Nggir? Inggih. Dadi ratu kudu adil, kudu jejeg. Niate Gajah Mada mono becik kanggo ngrukunake bangsa iki. Dadi kudu nglewakake kapribadenmu pribadi, Nggir. Nuwun sewu. Gegayuhan menika kangge para pribadi-pribadi. Para kasta-kasta, para kawula-kawula. Pitaken kula. Lajeng kenging menapa, Ibu? Kenging menapa kapribaden kula ingkang dipun dadosaken pangorbanan, Ibu? Aja rumangsa kaya mangkono, Nggir. Aja rumangsa kaya mangkono. Kakang Mas Cakradara, monggo katuan pilihan kita dah tumat putra paduka, Kang Mas. Gini. Nggir, sira iku wis jumeneng Pangeran Pati. Restu dalem. Dadi Pangeran Pati kuwi kudu ngerti agal aluse urip. Iki pancen kahanan sesambutan karo Pasundan iki pancen rumit, lungit lan wingit. Kula ngertos menika. Aja nganggo dupeh kowe isih enom. Duga prayogamu gunen. Diawas kalawan sing titis, sing tatas, sing teges. Kudu pancen tetep. Nanging samu barang kuwi kudu nganggo pituduh. Para luhur wis mengertosi, wis mangerteni, wis dadi sumpahe. Bilih Nuswantara iki pancen werna-werna. Inggih, kula mangertos bab menika. Iki ora sedilo maneh. Mlingsir ke Prabon anggon sira bakal jumeneng nata ing Wirwatekta ya bumi Nuswantara ing Majapahit. Enepno atimu dhisik. Leres jeneng pangeran, menapa ingkang dipun ngendikaken ingkang Rama saha ingkang Ibu? Pakartinipun modho menika kangge manunggalan tetunggalan. Murih Nuswantara menika dados tunggal jeneng pangeran. Eh, sampun. Warak lan kowe kembar. Nggih. Apa resi atus budi? Kowe kena ora sarujuk. Ngunggara panemu ora apa-apa, nanging aja kaya mangkono carane. Merga apa kang ditindakake Gajah Mada kuwi mung kanggo manunggal lan tetunggalan. Yen to negara iki bisa manunggal kanthi jejeg negara Majapahit bakal dadi tuwa-tuwangane negara sak kiwa tengene. Sampun. Tekad luhur manunggaling Nusantara menika mboten saged rinajut pribadi-pribadi utawi golongan. Ananging kedah semuyut sengkuyung sembodo sedaya ngaten kangge manunggaling Nusantara. Yen ngono wis pratela. Yen to manunggal lan tetunggalan dadi landesan adeking negara Majapahit. Kita sesanti. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mang